Pak, permisi. Depan ini pertigaan, kalau ke kanan arah Manggis. Kita belok kiri arah Gadungan Pare. Tertek. Kita belok kiri arah pertigaan Ringin Budo Pare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Video kali ini adalah merupakan video lanjutan dari video sebelumnya yang berjudul Perjalanan Start dari Pasar Ndermo, Desa Pranggang, Kecamatan Ploso Klaten, menuju pertigaan Ringin Budo Pare via Desa Wonorejo Trisulo, Desa Sepawon, Desa Satak, Desa Manggis, dan Desa Gedang Sewu. Oh iya kawan, karena video ini memakan durasi yang sangat panjang, kurang lebih sekitar 1,5 jam, maka video ini saya bagi menjadi 2 bagian atau 2 part. Part yang pertama kita mulai dari Pasar Ndermo, Desa Pranggang, Kecamatan Ploso Klaten, menuju pabrik pengolahan kopi Robusta yang berada di Satak Yani, Desa Satak, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Kemudian untuk part yang kedua kali ini kita mulai dari pabrik pengolahan kopi Robusta yang berada di Satak Yani, Desa Satak, Kecamatan Puncu, menuju pertigaan Ringin Budo Pare, Kabupaten Kediri. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Oh ini ya? Oh, sebentar ya. Baitul Wisata. Waya sore aku mlaku karo kancane ning
SDN Satak 1. pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan mesrae Sing di ya, iya yang kutha kono ya, iki ya, kuwi ya. Lho enggak, ditutupmu karo iku lho yang ada balik lah lho yang. Kalau enggak, taman sekar lah iya terus mentok kono. Iya. Lah berarti bener ya kamu ngomong ki yang tembusnya pabrik sing dhewe anu ki yang. Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Mangkli. Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo Pak, permisi. kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang Tembusnya Sukawati ki yang ya. kuwi ana nang Mojokerto Hah? Sing di yang. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Oh itu. Taman Bejo Taman Harmoni Ora wedhus yang ya. Memorial Park Jembatan Brawijaya Pasar Derma terus besok ndi aku. Jalan Roho meski Aspal ya. Kayak bersutali gitu kan. stasiune neng Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Sing ndi lho yang tekan ndi. tono petang pasar tradisional Stadion Brawijaya kandange macan putih Ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyampleme kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang ketrek okang wis kondang Warung Bu Sukawati sate ayam.
Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Depan ini pertigaan, kalau ke kanan arah Manggis. Wayah sore Oke, lewat tengah hutan. aku karo kancane ning alun-alun Bojoku rono sayang. Bukan, sing mari teko BLS kan ana loro to yang balik 2 kilo tekan Sata. Ngono ya. sing do Terus bojoku jak rono sayang. sandingan cilik mesra. Tapi alhamdulillah wis tekan kene. Iya, Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Sela Mangleng, Iya. Ben dia yang ya. Ben enak karo tempat kene Dermon. Ya, kalimat patos Mas lihat ini. Temboknya boy ya. Temboknya sampe iki. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balarang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Simpenan iku kok dia. kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view satu tiga Hah? delapan, Iya. Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Bojonegoro. Gede. Kayak alap-alap nih yang. Alap-alap. Loh, ya apa sih? Campur gede nih kok. Ini lo mau kayak ya. Ya iya. Wah, yo mari kono omahe kene iki. Taman Pagora, Sumber Cibut, Taman Tirtoyoso. Kita menepi berhenti dulu di pinggir jalan Kalan. Saya kok tertarik untuk memvideokan sekawanan burung-burung yang berputar-putar
beterbangan di atas kawasan alas simpenan kawan. Terminale tamanan kuwi jenenge setono petek pasar tradisionale stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh. Oke kawan, kita lanjutkan perjalanan. Kita coba sepil alas simpenannya kawan. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine. Jaran kepang ketrek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran karo critaku iki. Dan bukteno dijamin ora bakal rugi. Bisa jalan kan itu deh, nggak Pak Eko tembusnya itu deh ya. Dulu. Pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Selo Mangleng Taman Prantas ono ning pinggir Tahu lah. bengawan. Mandek itu kan di portal. Kaya demi pikiran. Di portal itu. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Wayah sore aku melakukan Goyang itu. Tuh, di portal lah. neng alun Kalau lewat nyutok ini kita. malam minggu pancen rame. Bisa jalan iki kirono. Kegocekan Yo ya apa? Itu kan gede ketek ya apa tuh? sing do pacaran lungguh sandingan Siapa? mesrae. Hah? Lu sampai tekan area lugu-lugu tuh. Iya. Tak apa. Wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Prantas ono ning pinggir bengawan Ya. Taman Hutan Jayabaya kaya Bisa iki jalan iki rono ya, sampai tembus sana kan. Lagi ditutup iki seganten jalannya anu iki. Semua melewati. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balarang Taman Krasek lan Surya Taman Taman
bahagia, taman wisata Suwargo. Kabeh kuwi ning pesantren panggonan dilindungi itu yang museum Hah? Ya ya. matahari, agro lembah tretes wisata view 138 Ya, pengunjungnya ibarat kan ya malah gak nyaman. lan gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi Itu kan ya nang kampung loh yang ya. Dalamnya sapa nih. Hah? Gitu. Iya, ini loh yang pertigaan ngiri nih jalin. Taman Pagora, Sumber Ciput, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, Ya, yang ada kan kokono gini ya. Kokono seret, delok rono. Stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Petek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih. Pertigaan belok kiri ingin bagus. Belok kanan dorong Jambian. Oh, itu yang kokono yang ya. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek akang wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, Dusun Jambian. buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Selo, SDN Manggis 4. Oh, itu kan salah begini loh. Taman Trantas ono ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya gaya demi pikiran.
Jambak nih yang ya. Dusun Jambeang, Desa Manggis. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya robbal alamin. Nawanas saya ya. Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude langit mendung SDN Manggis 1, Dusun Dorok, ini lapangan Dorok. Sumilire angin sansaya handutut ati Kanggone anu kae iki ya. Semeninggal terus ninggalke aku. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kanyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iki. Saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapi. depan itu ada perempatan ke kanan arah Karangjengowo yen turune lurus arah Krenceng, kita belok kiri gelar kloso nanging arah Gadungan Kari. lunture tresnamu marang aku. Aku
caramu yen nyawang aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Asam kemuyumu kae bungai hatiku, muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase. Gadungan depan ada pertigaan, kalau ke kanan arah tertek, kita belok kiri arah Neng plendrang kene aku lan kowe Pedang Sewu. biyen ketemu ngucap Iya, janji itu kan. prasetyo ing Apa? lahir Itu tasane siapa? Kontraane siapa? Rahayu. kang nyeksen Kontraane Rahayu. langit uga bumi Kapasan. Ya, dusun Kapasan ya enggak? kang kuwasa paring iki saiki wis ana kowe sing Itu ya? kemati bebas Kayaknya itu ya, itu. Oh, iya, iya. Itu ya. wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture Ya, itu yang- tresnamu marang aku. Indah rembulan sing nyetok wengi iki isih Iya. endah lelatenmu Iya, marang aku. ini ya. Depan ada pertigaan lurus arah Pedang Sewu. Kita belok kanan. isih endah rasa tresnamu marang aku. Isih Arah Gedang Sewu. endah rasa tresnamu marang aku. Kang Dewi dia.
DY ini ya. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude, langit mendung uga nutupi cahyane lintang. Depan itu ada pertigaan, ke kanan arah Tertek, tapi satu arah kawan. Kita belok kiri arah perempatan Gedang Sewu. Koyo melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang nyekseni langit uga bumi, muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Jalan master kayaknya. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Oh, diberitane gitu ya. Aku seneng Hari Minggu, kok Minggu ya? Minggu ya. yen nyawang aku. Toko yang itu, toko apa? Oh, bangunan, toko bangunan. Iya. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu, asam kemuyung Oke sih lewat mana ya?
gawe bungae atiku. Muga aku lan kowe tansah nyawi Jalan apa ini? Jalan Lawu. Oh, saya gak bakal yang ya harapan saya barang ya. Emang ya ketemu dekat. Depan ada perempatan lurus arah Purworejo, kita belok kanan. Jalan Puncak Jaya. Garasi buka apa ya? Tapi sepi di sini ya. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Pak Kumis. Kang hanya seni. Oke kawan, kita sudah sampai di pertigaan Ringin Budo Pare. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro. Yen turun saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endahe rembulan sing nyetok wengi iki, isih endah lelatenmu marang aku. Endah lintang kawuryang ing wengi iki, isih endah rasa tresnamu marang aku. Isih endah rasa tresnamu marang aku. Kami sejak tadi pagi sampai sekarang jam 2-an berada di atas motor terus kawan. Sekarang kami mau rehat dulu, selonjorkan kaki sembari menikmati kopi dan makanan ringan di Kawedanan
atau garasi kuliner Pare kawan.